Nggih. Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni wis dikawak kanca kok mulya ora nyana jebul wonten sing ngersake sarung jagung melok baran. Wah, cocok. Suarane kami pas iki. Oh, nggih. Monggo, ya diaturke sik sarung jagung melok baran, ja. Monggo, buka-bukaan. Monggo Mas Heri, monggo. Terima kasih matur nuwun Mbak Fahmi Lenggah, Mbak Suci, ayo kene jumeneng Malik Slindro. Wah, mantap. Mentaran-mentaran. Iki Malik Slindro, saiki aku nyuwun tulung nyuwun lagon Bulan Sapasi dijaipongke sing nembang Mbak Suci, sing beksa Mbak Eka karo Mas Gareng. Aku bendara. Apa tadi benduru? Ayo kene ngadeg. Monggo kene. Monggo Bulan Sapasi. Langsung lagune. Ya tak ngetes sing ngendang kuwi. Heeh. Iki mumpung sikile wis rada waras. Pikirane sih rada waras. Aspal kok dicoba. Ya iya. Wis tresnane kok aspal. Oh iya. Timbang gagal neh. Ya, monggo. Di tansah kendang, plak. Ning ning. Ah. Parinto terus e. Iya. Ngapa to wijane? Monggo ayo iya ta. Monggo.
Terima kasih, matur nuwun.